guys, balik maneh karo aku neng channel Jowoki. Video iki aku bakal ngejak kowe kabeh nggo mangan bengi. Nah, mangan bengi iki aku bakal ngenalake karo kowe kabeh yaiku panganan khas di Pekalongan. Apa sih panganan khas di Pekalongan? Yaiku sego megono. Yuk langsung wae melu aku luru sego megono. A few moments later. Saiki aku wis tekan ngarep toko sego megono. Ayo, saiki pesen sego megono. Wait a minute. Nah, bali maneh karo aku saiki aku wis tuku megono. Nah, megono iki digawe saka gori utawa nangka muda. Nah, langsung wae ayo madang lur. Mantap. Karo maneh karo pete. Lan gorengan anget. Yuk kita eksekusi. Nah, sing durung tau ring Pekalongan, ayo ndang mampir ring Pekalongan lan ojo lali nyicipi sego megono. Mantap. Dadah. Monggo dahar. Wih, sedep pepon lur. Karo pete, karo gorengan. Alhamdulillah saiki panganane wis entek. Cukup semene di channel Jowoki. Ojo lali like, comment, and subscribe. Matur nuwun.